apa? Opo iki saktenane taksirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku Kang Mas rungokno tangisku becike aku lunga saka uripmu mari basan ngrangge lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu Pandawa 5 sinarengan CAA audio bola lan DHP multimedia sinarengan Mbak Ami, Mbak Luli, Pak Suta monggo Mas jenek opo sifatmu lan nyapa lho Mas saiki ning beda kowe ninggalke aku ora lho Mas mending ke wong liya opo rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir segara Sesek ning jero dodo pancen ngarake arep kepiye
Sliramu beda ati beda lamune Wes mas rumah tangisku kecil aku